ngaret pari. Oh iki lho. Petani muda Indonesia namanya Pak Niki alias Pandi. Pandi alias Pak Niki. Ngono lho, guys, ngono. Guys, 10 menit ngono kae. Oh, ini. Dodol do ngangkati iki lho. Pari-pari ngono. Kene ora pengangkati kok gatelan kok malah pakai perkara malah sekosekan terus. Kok hitung dino setengah kok piye engko. Ngono lho, guys. Lagi mau wis diwiwiti ya iki. Nah, rung diwitak witane iki. Aku pentok pajib maksudnya iki. Mbak Tejo. Mbak Jo lah ngono kuwi lho, ngono kuwi gak iso ora. Mau piye ngono kuwi gak iso. Ngono kuwi ya penakno wae ta, ngono kuwi ya. Nggih. Ngono lho, guys ya. Ngaret sepete pol lagi ngarete guys ngono, guys. Namanya orang ngedos. Nopo-nopo ya Bang Tejo? Nah piye ki mau? Wes ki. Yuk. Di. Apa iki? Gak ngidul. Ngidul ndi? Ono. Lah apa? Coba tak bengi. Yo Pak parine idul kono piye? Kono ketang kono Prabu. Idul kono iki tak ditanduri Pak. Oh tak kira nek mbek idul kono barang mau. Mo. Kono layar kowe. Kono layar. Mak sesuk Mak. Apa kok sore Mak? Kita lakoni lek yo piye le. Oh guys, udah rampung untuk ngeritnya guys ya. Iya guys. Arek ngaret guys. Oh guys, sarapan guys. Iki lho. Yo. Oh. Bolo-bolo do sarapan wis durung, Mang. Oh alah. Guys. Iki ono apane guys? Oh alah. Iki kan mau siji jane gak ono telu jane ya. Tak pitike. Ya. Mangi telu. Ya. Nunggu lho. Apaan? Enak metu ndon kono. Mangan gas yo. Jangan terus balik bae, guys. Sarapan kok Istirahat guys, istirahat karena namanya kuwi apa? Disele sing godos kuwi nguntel. Wis genah muntel apa ora? Muntel aku ya. Guru ngono kuwi ya. Ngono kuwi dadi muntele ngono kuwi. Mbah ora genah kuwi. Daminya itu yang hijau-hijau itu tuh daminya. Nak dami ya ora genah dami kok piye. Ngono lho. Nak pohon padi. Kene lho, juta nang kene. Busuk sik we, tanam we. Tanam busuk sik, itu reganya. Oke, guys. Namanya panan-panan niki pokoknya ya gemerah guys, pokoknya ning sawah itu ngono. Untung itu dak omah guys kalau iki lho. Nak orang-orang toyo apa kurang rong apa ki ini. Oh, ini tempatnya di situ ngono. Ngono kaya ngono. Lah iki ana sukun barang guys ngono ya. Parah wis. Ya video 10 menit ya larane kok dak suruh-suruh iki piye niki. Lho. Oh. Tuh ngaret pari itu namanya. Oke. Ini banyak juga ngaret itu. Sobat ngaret. Ini guys ya.
Bisa lihatkan ini yang padi yang masih muda guys. Oh ini tonggo-tonggo ini. Nah, ini ya. Sana itu sawah semuanya. Sana itu desa Lebak guys. Tunggul, dusun Tunggul desa Lebak itu situ. Dikit situ loh ya. Bukan di sana itu tapi situ. Tempatnya saya itu yang di sana. Gerobokan namanya itu. Ngono guys ya. Kita lihat tetangga kita guys ya, tetangga sawah maksudnya itu yang sudah panen guys. Ini yang sudah panen ini namanya mepe gabah guys. Kita lihatin ya. Ini masih sawah-sawah semuanya, kita jalan-jalan. Ini Mbah Didi itu, Mbah Didi. Oh, kanan ini loh. Oh, wongnya macul barang itu di sana itu. Oh, ini 1 2 3 yes. Gitu. Oh, ngono. Saya lihatin gunung ya guys ya. Gunung Lawu guys. Itu yang di sana. Ini Gunung Lawu guys. Itu ya guys ya, kadang-kadangan wet guys. Ini loh guys ya. Hijau royo-royo padi, tapi di pegunungan guys ini ya. Jadinya terlalu sering tidak lempar atau meluas itu ya. Kalau intinya itu ya ndek dhuwur gitu ya. Ono guys. Berikan lagi yang untuk yang di sana. Nah, itu kandang budek guys, kandang budek. Nanti ini dihuni oleh orang. Ono ya. Monggo monggo. Itu saudara-saudara saya itu. Mbah, ayo mbah. Gue. Kena ora. Mun meh garing. Lah. Ngono ya guys ya. Piye meneh ngene iki ya. Videonya ya hanya itu seperti itu guys ya. Wong jenenge wong desa, orang tani ya seperti ini. Ngono guys.